Amin ya Allah. Eh, salo, salo. Salo. Muter, muter. Eh, iya dong. Muter. Orang sah. Orang apa? Lu mau usah enak duit. Lu jurnu jalanan batumu. Gimana? Sawer, sawer, Pi. Sawer. Oh, sawer. Oh. Namanya Sinten. Aduh, kayak hajar. Orang enggak. Ya, Arjo. Arjo, lu sama jenemu. Bambang, masalah. Oh, Abdul. Abdul aku coy. Oh, iya. Ya Allah. Oh, ya, aku. Assalamualaikum. Wong iki contone wong sopan santun iki ngene iki lho. Sopan santun ora nyawer. Ya posisi kamu satu suruh memang. Nonton reok ora adus piye karepmu? Ora adusmu lho sik. Tak kena ada tak potong iki loro. Nah ning ser ser bokong. Ini lho tak ora yup. Menamu tok meneng lho, meneng lho. Duh meneng bola-bola ya lho. Adil lah. Baru. Iya lo mau nali, iso nali lo. Lagi nak tali ni gua apa lagi? Kita di tali taruh kene ni tu kita ngotrok. Tak tutoi makan ical. Sam, woi ngar gulung malah ical. Kamu lo, nanti malu lo kaper kaper. Terasa, Rene, Rene. Ya caranya buat asin lagi. Aku mau pakai. Ya Allah. Orang asinnya lo bak guya guya. Asinnya acaranya apa tuh, Iman? Acaranya apa tuh, Pak? Tidak, merayakan 17-an. Merayakan 17-an, Ki. Oh, alah. Bang, begitu isanya pun, Pak? Tiara. Tiara. Lah iya, Tiara. Tiara. Tiaran. Oh, alah. Tungannya sih, warga yang ini, Ki. Kajian gini, Mas, Tiara. Coba ketenan dulu. Ya, tak marahi. Orang aku tu loh, kena. Kue, kena sih, okay. Nah, yang penonton, jam bagus saja, ya Allah. Ya, ya Allah, ani sih. Ngomong wali, wali. Tak dungane masyarakat di tiaran rezekine lancar, amin. Panjang umur. Lawan rezeki nakeh nakeh kek nanggap neh iya kek nyawer nyawer orang anak gue kini saya mikir duit pak lawa mikir aku ini seduluran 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 ukah oh duitnya ya ukah eh sedulara seduluran sing akeh duitnya ayo wah enak seduluran enak teman jaran wah iya eh mas ayo entah entah ayo ayo Salo, iya, salo. Eh, makasih sih, makasih Adi. Dadah. Makasih. Ade. Ade. Ayo, tenang, tenang, tenang. Wayahmu. Ya.
Ikiran yang awal ngono to, Pak. Maaf, mangan. Apa? Mangan apa? Mangan popcorn ning pasar Klewer. Nyawer. Nyawer, Pak. Guyu darah nyawer. Penontonnya rame lho, Jawi. Tepuk tangan tau ben semangat ngono. Ora kek gebuk ngono lho. Loro kok. Loro. Lah iya kok. Ya tapi ya loro. Dik pucuk lho. Gue to Pak, ora nyawer. Apa? Kalian cantik biskuit gajek nek satu jeleng kok. Kuih saldo men. Lo kek misplay gitu mas. Lumpur. Kona mas. Kona ga? Dio. Gere. Jikwe ke cangkem. Bit. Yo wes. Yo, koe. Kene ya, koe ya. Yo. Oke, abang ini menandakan semangat yang berkobar. Iya. Thank you.
mbok jinguk kabeh. Jare kowe kono aku kono. Oke sawerane iki tak kira kowe nek jebule pedhot nang weteng. Eh Bit. Rene, ora ngelingi wae iki. Ya polo ya. Utangmu kae ning omah kae. Kamu lah kowe nginep ning omahku rong dino lho. Tak suguhi wedang panganan bareng. Masamu ora ana duite ngono kuwi. Kan nek kalangan ya ora perlu kok bantu kan ngisen aku. Ya ora ngono saiki wong urusane duit ya duit. Kanca ya kanca. Ngono. Ya ora urus ngene. Heh. Ya kowe 100, 120 kae. Yes ngono kuwi. Piye kok iki dikonco-konco. Yo luas yo. Yo. Ki kolene. Yang tak omong ini, kini kini gulai seduluran duit tak pikir aku lah orang itu kira mulai lho pak iya jangan ayo mulai tak pindah mulai ya mas mas aja ngawur ya lho bener adew ini kini bener sih nah adew ini kini untuk menghibur masyarakat nanti pak gimana tira tiaran tiaran gitu pak iya kenapa menghibur ngono lho ning kene ora kek mulih ngono kuwi karemu lho wis karemu iki kuwi lho Pak opah iya sih ayo Mas Thank you.
Eh, karemu piye to? Wit, ngopo we? Aja mbak we ratus, mbak. Sponsorku yo kan, kowe nek lho. Oh, jambil dengan mulut, Mas. Iya, bagaimana caranya? Uli, mau nama-nama gue. Balen ini, Neng. Mas-masih bareng gue nyawer receh, toh. Ya sura apa kok pengen ikut duit dia ngono kuwi. Terlena lho. Sopan kuwi. Lah apa ngangge sik, duit aku arep ora. Arep. Pak, eh.
Wis aku mikir anyar-anyar lho. Wah, cepet sampe sampe thank you.
Mubang, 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 mubang.